Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik wae ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki apa anane lho, aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek rekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah, nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik wae ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki apa anane lho, aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek rekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah, nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.